Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tingalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadhong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba nitih kreta Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi nitih bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos-ngatos ki ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ening enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan Cekuni paman ya opo kabare man Kula pun durma ganti man Pate Haryo Cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan Cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman Cengkuni kula pencit citraksi nyung sok kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar ana kanca mangapen seranya kanca katanya reawangi kukuse dukana bai dengan tareksa minangka sasi panekang ora dewata utanekang
Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tingolena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadhong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos-ngatos ki ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ning enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan Cekuni papan ya opo kabare man Kula pun durma ganti man Pate Harya Cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok Papan Cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman Cengkuni kula pencit citraksi nyung kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar ana-ana manang penselane krasa dadanya rewangi kukuse tukone bai dengan tareksa pinangka sasi paneka
Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti tingalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadhong dawuh paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le mbok sing tatan karo wong tuwa kok aku ki pakmu cilik kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos ndas wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe ening enten lho ndas sing empuk niku nggih enten cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula papan cekuni papan ya opo kabare man kula pun durma ganti man pate Haryo cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman cengkuni kula pencit citraksi nyung kabar paman wis paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar Kono-kono mangapen selanya kono Dadanya mewangi kukuse Nukona bai Dengan tareksa Minangka sasi panekang Moro jabota Utanekang Haru
Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tingolena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos-ngatos ki ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ening enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan Cekuni papan ya opo kabare pan Kula pun durma ganti pan Pate Harya Cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok Papan Cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman ceng-ceng-cengkuni kula pencit citraksi nyung kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar ana kono mangaken seranya kono katanya reawangi kukuse tukana baik dengan tareksa minangka sasmitane kang ora jabata utane kang
Sigra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tinggalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ning enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan cekuni papan ya opo kabare man Kula pun durma ganti man Pate Haryo cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman ceng-ceng-cengkuni kula pencit citraksi nyung kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar Kono-kono manang penselanya kroso Kedanya re'amewangi kukuse Dukone baik Engat tareksa Minangka sasmi panekang Ora cebota Utanekang Nyatakan setiap prasojo Raja Wah
Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tinggalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadhong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba nitih kreta Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi nitih bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos-ngatos ki ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ening enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan cekuni papan Ya opo kabare pan Kula pun durma gati pan Pate Haryo cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman ceng-ceng-cengkuni kula pencit citraksi nyung sok kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar ana kono mangan penserane kroso dadanya reawangi kukuse dukane baik ing antareksa pinangka sasmitane kang ora dewata utane kang
Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tingolena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadhong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi nitih bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le mbok sing tatan karo wong tuwa kok aku ki pakmu cilik kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos ndas wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe ning enten lho ndas sing empuk niku nggih enten cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwa Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan Cekuni papan ya opo kabare man Kula pun durma ganti man Pate Haryo Cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan Cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman Cengkuni kula pencit citraksi nyung kabar paman wis Paman Sengkuni ni Kula pun citraksa Kula nyungsun kabar Kono-kono mangawen seranya krasa Kedanya mewangi kukuse Tukone bai Dengan tareksa Minangka sasi panekang Ora cewota Utanekang
Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti tingalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadhong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba nitih kreta Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi nitih bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos-ngatos ki ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ening enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan cekuni papan ya opo kabare pan Kula pun durma ganti pan Pate Haryo cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman cengkuni kula pencit citraksi nyung sok kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar kono mangapen selanya kono dadanya reawangi kukuse dukone bai dengan tareksa minangka sasitane kang ora dewata utane kang
Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti Tingolena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri-keri kok ngatos-ngatos ki ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ning enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papat kula Papat cekuni paman ya opo kabare man Kula pun durma ganti man Pate Harya cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papat cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek Maman ceng kuni kula pencit citraksi nyung sok kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar ana kono mangan seranya kroso katanya reawangi kukuse tukone baik dengan tareksa minangka sasitane kang ora cebota utane kang
Sigra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti tingalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadong dawuh paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le mbok sing tatan karo wong tuwa kok aku ki pakmu cilik kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos ndas wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe ning enten lho ndas sing empuk niku nggih enten cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman kula swatama cumadung dawuh paman la babat kula babat cekuni babat ya opo kabare ban kula pun durma ganti ban Pate Haryo cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman cengkuni kula pencit citraksi nyung sok kabar paman wis paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar ana manang penselanya krasa dadanya reawangi kukuse tukone bai engat tareksa minangka sasitane kang ora cebota utane kang nyatakan setiap prasaja raja Wah
Sikra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tinggalena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba nitih krita Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi nitih bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkunos ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos-ngatos ki ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ening enten lho ndas sing empuk niku ki enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan cekuni papan Ya opo kabare pan Kula pun durma ganti pan Pate Haryo cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman ceng-ceng-ceng-cengkuni kula pencit citraksi nyung kabar paman wis Paman Sengkuni ni kula pun citraksa kula nyungsun kabar ana-ana mangapen seranya krasa katanya reawangi kukuse dukane baik ing antareksa minangka sasmitane kang ora dewata utane kang
Sigra cancut gumregut ngembat watang ora basa mungsuh tangkep jaja kantaran bau sayekti Tingolena prapteng lampu sirna madyaning palugon sirna madyaning palugon wala dalaman werta manwerti man Dursasana nyadhong dawuh Paman Sengkuna medaling jaba niti krita Dursasana nyungsung warta Paman Sengkuni medaling jawi niti bendi Dursasana nyungsung werti Paman Sengkunar medaling latar nitih dukar Dursasana nyungsung kabar Paman Sengkuna ndase atos cangkemmu le. Mbok sing tatan karo wong tuwa kok. Aku ki pakmu cilik. Kok ngarep dirungokke penak lah kok bareng tekan keri kok ngatos-ngatoske ndas. Wis suwe le ndas ki atos ki wis suwe. Ning enten lho ndas sing empuk niku nggih enten. Cangkemmu mesti ngono kuwi nek dikandhani wong tuwek. Kula pun karata marma cumadung dawuh paman Kang Putra Jayadrata cumadung dawuh paman Kula swatama cumadung dawuh paman la papan kula Papan Cekuni papan ya opo kabare man Kula pun durma ganti man Pate Haryo Cekuni Kang Putra ngaturaken tirta Cantaka tirta banyu Cantaka kodhok papan Cekuni kaya kodhok ora apa ta nguman-nguman karo wong tuwek paman Cengkuni kula pencit citraksi nyung sok kabar paman wis Paman Sengkuni